endi. Biasanya cah-cah iki dodolan kok ora enek kabeh. Susah ini. Arep curhat, tapi curhat karo sapa ngene iki? Lah apa mantar dituntun? Alah, cacak lah tumpahin neh yo. Kalingan cewekku mesti tak kucek. Lah, galau neh. Urip kok galau isine. Yen Kowe putusnya to? cacak apal ngono karo aku iki. Lah apa gara-gara nih? Kurang sunat, Cak. Apa? Urung sunat. Balik-balik gak cacak. Ora lho. Wis gerange sak urung sunat. Dukun sunat blok ini endi ya, Cak ya cedek. Nandi yo, enggak ngerti aku. Lah, sampean biyen sunate ngendi, Cak? Anu, aku bengi sunate gara-gara kecepet selerekan. Jadi cepet-cepet gak lali aku ki sunate nyanti. Wis ono teko ndemo. Yo, Cak, aku tak golek wonge yo. Lek ndemo ngono golek ono. Iya. Hati-hati. Cak. Dukun sunat blok ini endi, Cak? Lah sapa sing arep sunat? Aku, Cak. Dukun sunat. Masa yen urung sunat. Aduh, banter-banter Cak isin aku. Giyer dine ngono, kita boys ngono. Urung sunat. Lah piye lho, Cak? Aku iki diputune Cak aku gara-gara urung sunat lho, Cak. Lah, berarti ya. Aku, Cak. Lah, dukun sunat blok ini endi, Cak? Ono kan lho cedek warung. Terus aku rono harus apa ya, Cak yo? Lah kakangmu nendi? Nang omah kok ini, Cak. Coba aku tak paranani, Cak. Wis matur nuwun ya, Cak yo. Tak balik tak goleki kakangku yo. Oh. Bocah sakno gedene sunat kok. Bocah kok apa ya? Kowe iki sapa? Aku. Ya ngerti lek kowe iki aku. Maksudnya kakangku apa kudu? Iya kakangmu. Coba lek kakangku ndi? Nah, Lah wingi ngopo ngono kowe iki? biasa. Astagfirullah. Astagfirullah apa lho? Lho. Udah ngape? Wah, Ini jangan pikiranmu ngeres lho. kowe nganggur ora, Kang? Lah ngapa emangnya? Are endi? Terne aku yuk. Ning endi? Dukun sunat. Lah apa iki kira sunat? Urung aku gara-garane. Masalah. Cewekku urung sunat. Jadi kowe arep sunat. Ngono geni iso ngene. Ya Allah. Emang kowe wani? Lah, apa loro? Ya lara to. Wong aku mbiyen lho. Dilanisne anu, apa jenenge? Palu. Terus di anu, duk ngono. Wah, larane ra umum. Alah, wis gene ya, penting aku sunat. Piye carane ben ora mesti sunat? Iya. Lah sunat enek anu syarate lah kowe apa wis duwe syarate? Sunat iki kon tuku sarung anyar wis tuku kowe. Aku wis tuku. Dek foto kae tukane mamaku. Wis duwe berarti. Wis, Lah kowe duwe peci ya sunat iki. duwe kayane. Lah duwe duit ora? Nah, lek duit gak duwe. Lah aku lah. Ya wis lah, bintang adus dienggo anu sarunge terus pecine dienggo kayak mangkat. Bintang. Wis. Wis. Wah, iki kowe enak adike.